Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nami kula Rofi Fatul Albar saking kelas 11 IPA sekawan absen 17. Kula badhe maca geguritan tentang uripku dening Aprilia Berlianti. Nglamunku sigar ing pucuk himawan, nalika warsa banjiri pangarasan. Uripku saya suwe saya ngambang, ilang ora nemu dalan. Duh Gusti, paringono kula kesabaran kanggo nerusake panguripan. Ngalor ngidul sampun kula lakoni, Jakarta Surabaya sampun kula lewati. Ora ana wangsulan sing mesti. Ketawang Endah Januari 2019. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.